Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur siang, syukur binagian, kalian tahu lo sakon, kau saking pagi, pan seni, barok, sangga, warna. Ika pijul saking alat dan desa Sambung Rejo Doan, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Borong, Ustika, Tanger Soki, Boko Budi, Urba, Wanto. Wono wekal kalang gangsa punika hawina kali dening ingkang hamengku kanthi pinjul punika Bapak Ugiono dalah Ibu Una Imah kapure maring leluhur Bapak Sumadika Sami sekawit wonten ing kalodhangan sang punika Bapak Ugiono dalah sakaraweksa hanetepi dharmane kasepuh kangge slametaken ingkang putra ingkang sinih Risang Bagus Iqmal Madud Faruk. Boten kata lempen, monggo kula panjenengan sami ing pinarak wonten mriki sami dherek atutunggo mugi-mugi Risang Bagus Iqmal Madud Faruk ing tembewiwi saged dados putra ingkang saleh saged migunani tumrapipun bangsa lan negara luwih-luwih yang tepuk kalih lan adhamipun. Boten kata lempen, wonten ing sang punika sangga Buana karya sareng kalian Sentis Audiental Sound System ikan biji saking alat dan seren rembang uki wonten sinar video soteng ikan biji saking beli senda koyo kateribun para konco barilunipun kematan cengah tiga saat ibu punya ikmangi tasi agar dan dikirakan utawi kirang terkematan mana panggilan sami pulau sakonco pinapatuin seniman seniwati sangga buana juhun sedulis sambut pulau panggilan sami ikan waktu waktu untuk kata lemper wadah ini katulah negamba lila sindene cakra mengkat ya semidang sakit poro konco pada atur leliput arumi dari taro rapak mangke kalah jelaskan iring-iring utawi karnavalan tak sambung umur karnavalan bagi kalah jelaskan wadah hati poro lipur kemasan dengan tiba satu. Cukup siang, cukup mirsani kanthi mardika mardikane penggalih panjenengan sami ngantos titi paripurnanipun dicara ing mati. Kanthi asesanti jaya-jaya wijaya mlebering pangastuti. Ing kala lere ing sandikala seni barenge wong loro sangga wana ajaya kawana yo. Oh,
Bye.